Sing penting ki kupat lepet ora liwat sedaya Andum slamet. Ngono. Kupat lepet Lepet, ora. lepet. Kupat Kupat lepet. Kupat lepet. Lepet ora liwat. Ora liwat. Andum slamet. Andum slamet. Nah, ngono lho. Ora kasar-kasar ini tuh masih rioyo. Lah ya. Masih maaf-maafan, Nah, maaf-memaafkan gitu loh. Iki anakku ki ngopo kok nangis kaya ngene iki to, Pak? Bu. Ibu. Apa? Ngapa, Bu, ngapa? Ibu. Kowe iki dadi wong lanang ki aja kaya ngono to, Le. Sing jenenge wong lanang ki ya sing pinter. Sekolah ora kok dolanan balapan wae. Aku ngene Bu Sulastri Endang siswi Anda tercatat sudah mendreng nggih, katok, wajan, terus pitik, Utang pirang-pirang mekar. kilo. Ning iki wis wayahe panjenengan monggo-monggo niki Ayo. balekke duwite. Wis Unite nunggak ning- pirang-pirang sasi. Unite ning ndi? Sampeyan nggawa motor kredit ora tutuk njur mbok gadekke saiki unite ning ndi? Panas mlaku ora nggawa payung Sandale diseret, lamaane mlentung. Surabaya keke ngungsi ning Madiun Madiun Jakarta Panas mlaku ora nggawa payung sandale diseret lamaane mlentung Surabaya keke ngungsi ning Madiun Madiun Jakarta janji rukun tetep merdeka panas mlaku ora nggawa payung sandale diseret lamaane mlentung Surabaya keke ngungsi ning Madiun Madiun Jakarta ombak janji rukun tetep merdeka nonen oke ayo sa lolo Menika ingkang dipun wastani kepiye OS. Apa? OS piye Ompak langsung suwuk menika nggih menika. Nggih. Lu karo barengi Nggih. kita itu lah Aku iri ya. Metune awake dhewe ora nek mercon. Bareng metune Elisa nek mercon. Awakmu kaya metune bojone tentara Palestina. ya rek iki kanggo ngurmati Mbak iki Elisa. ki ya kanggo meramekan dan memeriahkan Tapi wong tuku mercon asine iki ya termasuk nun sewu lho. Apa? Ora migunani. Tuku mercon kok rame gunane. Nah, wong iya, itu juga unsur dari hati untuk berbagi kebahagiaan kok. Tapi yo ndak bermanfaat. Kok iso ora bermanfaat? Nyatane lek pengen mangan soto, tuku soto dia piye? Ya dinikmati. Dipangan. Mangan rawon, tuku rawon Ya dinikmati. tuku sepeda motor, Ya dinikmati. Tumpaki. ditumpaki. Tuku mercon lho, disumet kok tinggal ngalih. Tak tukokne rong gendel tunggono ben bledosan cengelmu kuwi. Lah wong kuwi membahayakan kok iso. Justru himbauan dari Bapak Kapolsek. Iki malah mengurangi adanya petasan. Mergo ana sing gawe balon sok kala cebloke ya ora mesti. Lho ya ora mesti no, balon ki cebloke ndi sing bayar. Dadi Balon ki cebloke ora mesti kene iki. Wah, lah sing mbok ompongke komplek to iki. Wah, pikiranmu reget kowe. Wah, bleset iki. Mbak Elisa, selamat malam Mbak Elisa. Ngaturaken wilujeng dalu macange Yulimbo. Sedua ya masyarakat ingkang sampun rawuh wonten lapangan. masyarakat gundulmu. Masyarakat. Lah ya basa Jawane apa? Ya masyarakat, warga. Iki duwe ngene lho, duwe bahasa dhewe. Nek kono kuwi Dwilingga salin ukara nggih to Gus. Dwilingga salin ukara umpama o ya o i ya i. Dadi punya khas masing-masing ngono lho. Oh ya. Ngomong wae sak arep. Masyarakat warga Warga. ingkang sampun malempuk Kok malempuk.
Lumpuk, melempak. Malempak, Melempak. wonten mriki, tranjang mriki. Kula ngaturaken selamat riyaya sugeng riyadi. Sedaya lepet kalepetan kula nyuwun pangapunten ingkang kathah. Lho, kok malah Sugeng Riyadi kepet ki nyapon. Jelaske. Awakmu tombok 500 tak ijone lambene nggurin lho piye? Padha-padha ra cetha. Apik kuwi kok iso Sugeng Riyadin. nyapok Gak ngaturaken usah bengok-bengok. ngaturaken sedaya kalepatan. Mboten kok kalepetan iki kepiye? Lepet kalepetan nyuwun Kalepatan. Duduk kangepetan. Nyuwun pangapunten agunging samudera. Iya. Pangaksomi. Lho Mbak Elisa iki kaya ngono mergo asli saka Sulawesi wis ya. Oh niki. Oh Sulawesi. Oh, Mulane basa Jawa iki teng glepot ngono kuwi. Nggih, tapi ya suatu kebanggaan lah bahwasanya warga Mekat Sulawesi tapi tetap sinau basa Jawa. Lho Ya. ning lak masyarakat mriki lak pun sami memahami to Mas. Nggih. Ya ini yang dinamakan pemersatu bangsa, berbineka tunggal ika. Senajan toh beda bahasa tapi kan tetap satu jua. Niku Ngono lho. Ya toh, Mbak? keajaibane wayang kuwi, arepe bak tukang beca, arepe bakul cilok, Lah. arepe pejabat dhuwur, menteri, bupati, kabeh dadi siji latar belakang apa wae dadek siji ning kene melebur. Kepercayaan apa wae dadi siji melebur. Dong ra, Saya Lodo lah we. nyapa? Melebur. melebur. Melebur itu anu itu loh, melebur. Melebur. Udah pora Melebur. melebur. Iya, Nah, Nyawiji. nah ngono lho. nah kuwi keajaiban. Ini dong, nek wayang. omong ki alon-alon bae, dadi secara konsumsi publiknya ki Nggih. ben kepenak. Pelan-pelan, Mm-mm, pelan. Ya iki mau pun kula aturaken nggih. Mm. Pangapunten ingkang kathah menawi kata lepat lan ketul-ketul atur. Benake Aduh. tuk. Kon mangap aja, kon mangap. Deh, ilate ceken. Sing penting iki njaluk ngapura iki. Mangap aja. Apa? Nah. Aduh, lalayan ora lek jelas Mas iki. Lah Lah, sebab ngopo? apa? Ilate ngepang ya. Rumah samu. Lah kok malah wong kene iki mbok dungane ternak manuk kuntul. Susah kali lah. Wong yo kene lho. cara iki nek wong nomi wis ndang njaluk ngapura udah selesai gitu lho. Oh, iya, bener. Jawane Nah, aneh. ya sing penting ki kupat lepet ora liwat sedaya Andum slamet. Nah, ngono. Kupat lepet Lepet. Kupat Kupat lepet. Kupat lepet. Lepet ora liwat. Ora liwat. Andum slamet. Andum slamet. Nah, ngono lho. Oke, Met. Angel lak cipok borok iku. Ora Ya, kasar-kasar ini tuh masih riyoyo. Lah ya. Masih maaf-maafan, Nah, maaf-memaafkan gitu loh. Sepiro- Maaf lahir batin ya. Sepiro gedene tekku muga-muga sampean Eh, ngerti. Kalimatmu lek ngomong karo Elisa kok piye balene Kok Sepiro sepiro gerene. sepiro gedene tekku tegese kaluputanku muga-muga sampean ngowe pangapura ya. Oh, ngising-ngisini ngono to. Sing di hadapanmu ini seorang wanita lho. Ah, heeh. Ya. Kok terus lehmu njaluk ngono ki kepiye? Kene tawari. Njaluk ora. Anu, Elisa kok kono sik jajal. Elisa, pemaku bapake. Aku, Amin kok kono sungkem ning wong tuwa. oh aku sungkem. Nah, ngono. Tak Pakai warai. lampu Piye to, dodok Cak? gitu ya. Carane piye? Ngono kuwi tak warai. Wah, iki. Malah kaya pitik apa ngendok sih suwe. Iki sungkeme wong wedok karo wong lanang. Anak Tapi- karo bapak. Piye iki ndase Hei, dingin. ning kono ae. Oh lho. iya. Lah nek mbok dingklukne mepet rene lah ya sinyalku apik-apike. Oh iya. Mangsane. Ngene ya Pak, aku ki Bapak. tadi bojomu, aku njaluk ngapura apuranen aku ya Pak. Ngene ya, Nduk. Hmm. Sepiro kaluputanmu bakal tinampa kalebur ana ing dina riya. Ya muga-muga sanguning bapak mung donga bisa bekal kanggo saklawase lehmu urip bisa bagya mulya ya, Nduk. Nggih matur nuwun ya Pak. Lho iki lak kepenak to, Jajal. Ayo Oh. kae sing lanang rene. Ono, Jajal. Dadi apa aku? Dadi anak kene lho. Sungkem kaya Elisa ki lho kok iso. Lah. Unggah-unggahmu ki ndi to? Lho karo aku tuwek aku kok. Etok. Kowe ki ndodok ning gone wah masyaallah. Ngene iki ning gone wong sepuh ki. Wong sepuh. Nah, iki lho, ndodok. Ngerti ora tatanan pondok iki ngerti apa ora? Ayo. Sikilmu ki kuwi lho.
Kowe iki jomo sikil kiwa ki rada ndek ngono ki. Lah, kiwane ning mburi tengene rada ndek. Lho, dengkulmu iki kemajon kuwi lho kok iso. Kowe iki nyapa to? Dengkulmu ki mbok ketani nyapa? Tak dengkul cangkemmu kowe kok sih. Ora tau bener lho aku. Wong alon-alon kok dadak bingung lho. Lah, ngono. Nah. Nah, ndodok. Ayo. Nah. Kok dadak nyedak barang. Ayo kene. Oh nangis ya. Ya. Contone wong iki nek nelongso ngene iki. Iki anakku ki ngopo kok nangis kaya ngene iki to, Pak? Bu. Ibu. Napa? Ngapa, Bu, ngapa? Ibu. Kowe iki dadi wong lanang ki aja kaya ngono to, Le. Sing jenenge wong lanang ki ya sing pinter. Sekolah ora kok dolanan balapan wae. Aku ngono. Aduh cadan. Lah kok kenal pote Fish Air bapak mbok. Kowe iki yo ngawur. Kowe iki dadi anak sing apik. Sing Ayo apik. duduk ayo. Duduk. Dadi anak sing apik. Oke. Bu. Nun sewu, Pak. Anakmu mbok diomongi. Piye to, Pak? Dina riyaya ki kudune iso ngerti kahanane keluarga. Lah gene ora iso mbok kandhani. Lah aku ki ya wis bola-bali ngandani anakmu ki jane ki turun sapa ya wis tak omongi sinau. Ning malah dolan wae, malah balapan motor karo kanca-kancane, judi online. Kuwi kaya ngono kuwi anakmu. Dolanan lah. Rene. Rene. Rumangsamu dina riyaya ki kabeh tangga teparo iso pura-ngapura. Lah kok kowe gembleleng kowe, ha? Kok kowe gembleleng? Pak. Ngono bapakmu. Apa wae jaluk sepuro kali ibumu? Dereng. Rumangsamu cilik digedhekke gedhe dipinterke kok ora bekti karo wong tuwa, he? Sik dereng kok, Pak. Dereng piye? Dereng njaluk pangapura. Kuwi jenenge telat. Kudune ngerti. Rungono. Bapak ki isin. Duwe anak kaya kowe isin, he? Ibumu meteng telung Sangang sasi kok telung sasi to, Pak? Sangang sasi 10 dina. Sangang tahun 10 dina. Nah. Kuwi meteng pot tumor ya. Ya gene kowe ora bekti karo ibumu. Seneno. Tak andani ya, Le. Aku wis bola-bali ngomongi. Wis tak andani ora dolan wae. Nek diomongi mulih kon mulih. Wis kon adus, malah kowe ngopo dolanan, ha? Mabar, heeh. Kowe ngopo, ha? Judi, heeh. Malah balapan. Tak cium lho itu. Oh, Piye to? Pak Git. Piye? Interupsi, Pak. Kok interupsi piye? Loh, ini mencontohkan Contohkan aku mbok kamplengi kok. edukasi kok. Gak wis. Bapake aku. Loh, Aku dadi bapake. bapake. Lah terus iki mbok dadekke apa kuwi? Bojoku lho. Iya. Lah ibuke ayu. Aku bapake iki bojoku kuwi anake gede. Masyaallah. Lah kok aku ganteng, bapake elek. Loh iya lho tanggane ganteng-ganteng kok. Oh iya. Ae tanggane. Iku sih Tanggane ganteng-ganteng. Berarti bapak? Bapake. Iya, iya, ngene. Terus dulu kan. Anak. Pirang-pirang dina bapak gak toto omah ndok ndi, Bu? Aku ki ya mumet Le. Aku ki wis bola-bali tak hubungi tak WA. Tak chat bapakmu. Loh. Kok ya ora mulih-mulih bapakmu kuwi. Kudune sasi kepungkur bapak wis teko ndok omah. Lah ya mongko iki riyaya kaya ngene iki. Lah ya tangga-tangga teparo arep do teko to. Lah bapakmu ki malah main, malah minum kaya ngono kae. Bapak dem-deman. Dem-deman bapakmu kuwi. Duwenku dintek karo bapakmu. Saiki aku arep nyangoni apa? Ponak-ponakan iki arep tak nei apa? Duitku entek rantas. PT wis didol lho. Aku kudu kepiye lho, Le? Bapak wis gelem njaluk dhuwit ndok nggone ibu. Iya wis kabeh. Ibu ndok mburine. Nah, Sing ngadepi bapak. andanono bapakmu kuwi. Hei, Pak. Pak Waluyo. Gantine ceritane. Sampeyan ini. Kate ya apa sampeyan wong tuaku, Pak. Kok ganti ceritane? Sampeyan gak mesakno ibu gak duwe duit. Sampeyan tekno. Sampeyan gak ngangkat harkat martabate keluarga ya, Pak. Iya. Sampeyan kate dadi apa?
Di bapakmu. Yo kene gak ngerti yang jadi bapak. Kudune iso nglungguhke, Pak. Oh, Terus le. aku sebagai anak generasi, Pak. Ngono kuwi le lara. Duwe ibu dintake apa ngono, Bu? Heeh. Lho, ora mesake. Kok banter iki? Ibu diapake, Bu? Oh, piti enteng. Piti embodo. Piti embodo sing dicol apa nek? Ora ono arep nyangoni. Gak ada duit. Duit mbok gowo ning ndi? Montore ilang. Duit mbok gowo ning ndi? Duit mbok gowo ning ndi? Anu gantine iki. Loh, Kok gak penak iki ta iki. gak Ganti penak. apa neh? Dadi ibu aku, Pak. Ya ora iso. Ora iso wong lanang kok dadi. Lanang kok dadi ibu. Wis iso, dadi ibu kudu iso aku. Loh, wis dadi ibu Lah aku. Elisa dadi apa iki lho? Dadi sembarang wis. Oh kene sah karo aku sah, kene sah. Wis apa-apa. Yo. Dek. Wis jadi. Didik ini tongok malih. Ini lah golek amah. Tahu nih. Apa iki panggonane? Yang delok alamate ya di sini ini alamatnya. Ini kan. Yang tertera di alamat sesuai dengan perkreditan. Nah, Nggone yo ning kene iki. nah, nggone Bu sapa iki Bu Lastri. Bu Lastri. Nomere iki 349996. Iki ora iso karena ini sudah nunggak lama. Wis bola-bali. Iki kudu Wingi ditagih mendeng ora pirang ket poso wingi. nek nganti gak metu aja. Coba didodok. Gantine. Kula nuwun. Kula nuwun. Sing bododoki apa ora nek lawange? Lastri. Kula nuwun. Bu Lastri nggih niki. Aku bendang kok. Nggih, Endang Sulastri. Aku bendang. Lah iya, Endang Sulastri bener Bendang mboten? siswi. Endang siswi iki Iya jenenge ning nggone KTP ki Sulastri Endang Siswi. Bu Sulastri Endang Siswi, Anda tercatat sudah mendreng nggih katok, wajan, terus pitik, Utang pirang-pirang mekar. kilo. Sampen. Nah, iki Mon- wis wayahe panjenengan monggo-monggo niki Ayo. balekke duwite. Wis Unite nunggak nih. pirang-pirang sasi. Unite ning ndi? Sampeyan nggawa motor kredit ora tutuk njur mbok gadekke saiki unite ning ndi? Unite motor ning ndi? Sapa? Sampeyan. Montore mbok endi? Montore mbok endi? Montore pun kula paringne anu pacar kula, Mas. Lho, sapa pacarmu? Mbah Lurah menika. Balu Rayano. Nggih. Tagihan, Dok. Iki aku tenan iki. Tagihan. Mbak Lurah. Iki tak gawa iki. Ayo, tagihan. Iki tak gawa iki. Tagihan. Ora yangmu sing ngendi ayo. Sing tanggung Iki jawab. kudu tanggung Ora. jawab. Nah. Ayo, Tanggung Mbah jawab. Lurah. Niki napa pun ngampil artanipun panjenengan, Mbah Lurah. Oke. Kudu tanggung jawab. Tanggung jawab. Oh, Ayo, ayo, iso. duit endi? Ora. Tolong. Oke. Dok. Sa, ben digoleki dhewe lurah sing ndi ra roh, Dek. Ben goleki dhewe. Ayo golekno lurah sing ndi, Jajal. Pengen nyebalekne aku kowe. Lurah Tanjak endi? Ya aku kula petuk ngawur. Ora iso jare pacarmu kok iso. Ayo goleki. Lurah ndi? Lurah ndi? Lah Mbah Lurah Pajang lho. Kene ora mbok paneni ya an. Yang Wah. Yang piye? Yang piye, Jajal? aku ising ini jojo itu. Lama carek dadi nyalok dadi ibune. Wong kok lemu bulet ae ora karo-karuan. Ngene iki pesen bos. Dadi muga-muga sing nyambut gawe ning luar kota, muga-muga nyambut gawe sing apik, mulai saja nyenengne keluarga. Dadi anak sing becik, muga-muga wong tua nyenengne anak ya aja sampe nguciwani wong tuane. Jangan sia-siakan masa suksesmu sebelum masa suramu datang. Nah, Ya. iki wancine tetembang Mbak Elisa Oke, tembang. Cek, tembang. Siap. Request-e pirang-pirang mriku. Derek Pak iki. Saking kru Jaya Dipa Trans Travel Jakarta Oh, Ponorogo. pas. Sing kene kula tumpakin niku, Pak. Nggih, nyuwun sesideman karo nggih. Saking ibu-ibu kakak Taruna Ngudi Laras Desa Teranjang mengke nyuwun pepeling. Oh. Niku duwe paguyuban krawitan gian. Nggih, menika di pepeling. Menika wonten namung nggih, pepeling perahu layar. Saking Mbah Yono, Mbah Lurah Manuk lan sedaya perangkat. Nggih, nggih. Oh, nggih. Lah menika sesideman nanging bawane sing ngripta Pak Nur. Oke.
tentang PPAP, Apa? Paguyuban Pedagang Ayam Ayam Potong. potong. Pembinaane Bapak Haji Sakir, penasihatnya penjenengan Bapak Oh, Jalyanto. Jalyanto. Nek bojo kula menika termasuk tumut PPAH, Mas. Apa kuwi? PPAH. Paguyuban napa wau? Penjual ayam potong. Paguyuban Pedagang Ayam Nah, Potong. nek bojoku paguyuban penjual ayam horun PPAH. PPAB nek iki. Sembah nuwun Oke, menika nggih urun barang iki ngopo? dirawi Mas Gitung Sugiyanto. Weh, Mas. Pak dosen UNES. Nggih nggih nggih. Nggih, semangat. Dalemipun mriki kalau mau. Nggih. Sawuh sore wis mampir sekalian Nggih, ke garwa matur nuwun. Wis ayam. Ada juga teman kita dari Amerika Serengat, Pundi? Oh iya. Amerika Mr. Son. Mr. Son. Halo. Betul, Good betul. night, Mr. Son. Yes. Yeah. Thank you. Oh, What? anu Mas, untuk penghormatan karena ini Piai Monconegari. Niki riyen. Niku riyen mangke Nur. beliaunya diaturi. Oke. Ya. Niku nganu napa? Oh, gawan sampean to. Mboten. Menika mengajar bahasa Inggris di Di sini. sini. Oh, Ya. pinter. Iki lho, Mas. Kon latihan bahasa Inggris, aja nganti kalah karo luar Aku negeri. biyen muridnya Mr. Son, aku biyen. Bocah Inggris iki umur 2 tahun wis pinter bahasa Inggris lho. Bocah kene iki wis kon biyen ya ngono kuwi kocok jane iki. Tapi nyun berkahipun Pak Nur ingkang ngripta dandang Cek, kula Pak Nur, PPAP. monggo Turun, katur turun, turun. Pak Nur, Nyuwun Pak Nur, monggo Pak Nur. Oh, Menika ingkang ngripta dandang gula. Nggih. lho Pak Nur. Niki. wah, lah niki lho Pak. Sing dugi tenggene angkringan kula nggih niki. Nah, Oh nggih ta. grapyak iki nek saka anune Jan. Pak Nur niki. Sugeng Riyaden Kang Sugeng Sihit Nggih sami-sami Pak Nur, maaf lahir batin. sak kru sedaya nggih. Nggih. Nggih, sembah nuwun. Wah, njenengan saged ngripta dandang gula PPAP. Nggih nyuwun pangapunten yen namung gresek-gresek Mboten siang apa-apa. wau. Aman, Bun. Enggak. Nano semanten Pak Nur. PPAP Padi majeng Pak. Ngriki. Nah, Nggih, wonten sareh-sareh mawon, sareh-sareh. Wah, jan. singkatane iki Elok. Wah, nembang dandang gula nggon gulu otote iso sak selang-selang to. Jan. Penandanya tuh Pancen pekerja pun keras. sepuh, Mas. Niki larase Pekerja keras. keduren, Pak. Power Ning iki. mboten ana apa penjantes iki ya tok. PPAP singkatane napa, Bapak? paguyuban pedagang ayam potong Paguyuban. Aku ngerti, paguyuban ayam potong karepe ora kok dicekak suarane ora, kentekan napas. Menjiwai. Ah ya. iya kuwi. Ngono. Paguyuban pedagang ayam potong. Usahane wonten pundi, Pak? ing Jakarta Ayo, Bro. usahane Wah, ing Jakarta usahane. Buka jam pinten, Pak? Iya. Napa to kok kowe kok buka barang. Ya urusane kono kok. Nadyan to mapan ing Jakarta usahane, Nggih, cita-citanipun cita-citanipun. napa, Oh, Pak? tak kira buka jam. Cita-citanya apa, Pak? Nun sewu Pak Pradonga mengke ladrang Sri Karongron kalih lagu mawon. Nggih. Oh, nggih, nggih. Wah, Kali. modele Langsung metle Seweneng. singkong keju. Manunggal guyub rukun Sing guyub rukun sinten, Pak? Margane kok. para warga Nggih. masyarakat Ranjang niki wonten Jakarta. Para warga ing Ranjang iki
larase pas mboten gesek. Niki lak yoga to. nggih. Pelatih kerawitan. Niki riyen tukang rebab. Oh nggih ta? Nggih, sakniki pun pensiunan dadi bakul aru manis, Pak. Pedhot, rebape mun pedhot. Ngrebapi Kang Rama Mara Sepuh. Nggih. Derek Pak Sendo dangu niki. Dangu. Nggih. Pranyata wis tumata pembangunan ipun lampu listrik masuk desa jalan aspal komplit anyukupi masuk ladrang Mbah nggih Nggih. Lurah Bapak Suyatno kibar Mas kibar Beh, Romo kibar kibar Mas, ngumpul kabeh kibar. Bubar. Gitu Mas. sirep bargong cakepan Mas. PPAP singkate paguyuban pedagang ayam potong ing Jakarta usahane manunggal guyub rukun para warga. PPAP singkate paguyuban pedagang ayam potong ing Jakarta usahane manunggal guyub rukun para Alhamdulillah. Tepuk tangan untuk Pak Nur Sembah. Wow. Gangsar Pak Nur. Luar Nggih. biasa. Nyun pangapunten lho Mas. Nggih. Wonten Mboten. selisih. Pak mboten. Mboten Iki selisih. wau diciblonke iso dadi gambyong PPAP. AP. Nah, nggih. Nika bawane gandang gula, bablas ladrang, ladrang kibar, terus napa PPAP. PPAP. P lah akhirnya metune Satpol PP. Tadi Satpol PP Mbak. Sampun kaleksanan Nggih. Nggih, Pak Nur. Pak Sakir kalian Pak Mas Jalyanto Nggih, nggih, sing nggih. saking Jakarta. Alhamdulillah. Bagus. Krana penjan sampun urun Nggih. tetembangan. Tetembangan PPAP. Nika wonten tali asih saking Mas Sigit Arianto. Nggih. Penyanasta sekedap, Pak. Penyanasta sekedap. Ampun. Ya apa to kok iso Sampun penggilak. Kok iso penggilak meja iki apa? coba menapa mejane lagi lah. Kudu kuwi ngono lho. Nun sewu nika diasta. Kuwi engko kanggo wayang. to. Tak kira dicepake kanggo Pak Nur kok iso. Rasamu Mbak Nur nggih, Matur Mbak Nur, suwun. matur nuwun, matur nuwun, matur Sembah nuwun. nuwun, sembah nuwun. Alhamdulillah, alhamdulillah. Atur Pak Nur. Wah, jan aku lek Pak Nur iki kelingan anu berobat ning Jakarta kan. Kok iso? Kediri no. Atur suwun Pak Nur. Alhamdulillah. Nggih. Nggih. Ah, nika Pak Nur, nika liwate mriki nggih. Lah niku. Nah, nggih. Ah, no, Pak Nur, nuwun sewu Pak Nur. Sing tak gumun Pak Nur mudhun kok dipapak polisi kok gek tahanan iki.
Iya, Ora yo ngono. Bos, tasih wonten wedang nggih kesanipun Mbak Elisa. Oh iya, Mbak Elisa kan Mbak Elisa. Napa niki, Pak? Ngaku. Tadi sesi deman tadi? Ya. Iya, sesi depan. Iya. Wiwitane. Loh, oh bawa. Oh, mboten lajeng ah. Lajeng ya mboten napa-napa. Ah. Luweh becik katenono Konjuk kru Jaya Dipa. kepisahan Celestia tak rewangi samudono lawan kula Garwalan Putra lewat kincang alismu kewasahang landang rasani hatiku Senadyan musling sen yoswaku aku isih mampu ngladeni salahmu monggo kowe bocah kuno senadyan bocah kuno ketua nganyrimpong jiwa ragaku kakurung kehormatan mamrong hubung ngarepin urip ana kutha Dan dikit dong. Luweh becik patenono timbang pepisahan Celestia tak rewangi samudono lawan kula warga Garwalan Putra lewat kincang alismu kewasahang landang rasane atiku nadyan wasling serius aku isih mampu ladeni salahmu monggo kowe bocah kuno senadyan bocah kuno ketua nganyrimpong jiwa ragaku kakurung kehormatan mamprong rubuh ngarepi urip ana kutha kaki kowe tak tukake angkasa isine kowe apa-apa wae Senadyan sesidem mesti tak wujudke Luar Sampun, Pak. biasa. Sesi demen
Suman Mbak Elisa Karya Baji Syukuron Suwondo. Suwondo. Nggih, nggih. Coba Presiden Cakran iki rada ben nembang. Loh nang kene. Loh ya. Ha niki cicek loro telu niki lah ya. Kok jitek lho. Elisa iki sing ngancani awake dhewe. Nggih nggih. Tapi lek sinden-sinden marang gorone Mas Sigit, Pripun? iki sing ngancani wong Amerika. Oh boleh, Ya, boleh. ya. Boleh, boleh. Boleh. Boleh dicoba. Koncone panjenenganipun Mas Saiful ketua Ya, panitia. Niki nggih. satu kehormatan bahwasanya Piyayi Monco nanging tresno kalian budaya Jawa. Iya, guru di sini ya. Oke, sepote gawe lagu anu barat ya. Wih, Yo. kowe iso lagu barat to? Loh, Gleleng men. lagu barat digawe slendro iso. Apa? Lagu apa? Judulnya apa? Ayo, Mas Luduk. Wah. Lho digoleke ngono. Yo, kowe nek ora ngerti ki takono aku. Jenengan. Lho, mergo aku ki tak ambak dalang tau ngarang lagu barat. Napa niku? Betul. Judulnya Dawn of Sal. Asik. Oh, Slendro nggih. Dawn of Sal. Ya. Duk Bukan tak drum. duk tak duk duk tak Ah, duk tak duk duk tak. Good night, ladies and gentlemen. Let's go. yes, yes. This is the song of title Sudah. Dawn of Sal. Oke. This is Mr. Sigit Arianto. Dawn of Sal. Dol, lo. Tombang of Sawa. Dukung fili. Bintang of besan. Waku timi. Niku ora tembang dolanane anak kula to. Dawn of Sal. Tombang of Sawa. Niku jenenge dondong apa salah? Bener, dondong apa salah, duku cilik-cilik, gendong apa becak, melaku timik-timik, Pak Igit cunduk pitik. Jadi Kok cucuk pita. Yo, welcome, welcome. Please, Mister. Mr. San, San, ayo kene. wait, please your up, api munggah, jadi up, Come here. come here. Ya, yo. Tak, piye Sa? Mr. Duduk San. sini, Mas. Duduk. Sore-sore pada bulan. Ayo konco, podo dolan. Rene. Ayo. Yang di sawah. Iya. Gedung. Boleh dance, boleh. Dance. Very good. Moto ngantuk. Dance. Oke. Very good. Ala-ala gedung. Asik. Yes. Yes, oke. Yen rapedo. Yes, oke. Yes. Very good. Yo. Oke. DJ. Good night, Mr. Sal. Thank you very much. Sit down please. Urung apa-apa. Urung toh. Thank you for your coming Thank you. tonight, Yes. my performance. Oh. Iki pinter bahasa Jawa loh, Mas. Oke. Oh, yeah. The music and the Java. What do you like? What do you like? The music and the Java. Yes. Yes. Salah omonganmu. Kabeh lah mesti gendeng ngono to. And the music and What the do you Java. like? What do you like? Oh, it's all beautiful. It's all beautiful. Yes, Oh, beautiful, thank you, yes. thank you. Java. Yes. The Java. Yeah. And the ledek. Ledek ketek. Like that. Ledek. Eh, Wes, thank you. Wes Ini pokoke kisah matur ke- suwun lah. Wes sehat lah. Yeah, yeah. Tapi piye kabare anu Mas Oh. Mason? understand and speak Java. Dereng sakit pak. Dereng sakit. Oh, Sakit di bisa Jawa. Modiar. Ketoke ngombe niki pertamak campuran gitu iki. Ketoke iki so apik Mr. ini. Son, Ya, ya, Mr. ya, ya. Selamat malam, selamat Yes, yes, yes. malam. Nama lengkapnya siapa, Son? Sean Ryan Hayink. Coba. Sean Ryan Hayink. Sinten? Son Brian. Sean Ryan Hayink. Oh, Son Brian Haidt. And I'm sorry, my listening not good.
That's okay. Siapa jenenge Mas Sigit? Mas Son. Son, Mas Son. Son. Son itu anak laki-laki ya, bener ya? Son itu anak. Kalau Ya, ini Salah. Bukan. Son itu son. Son. Kalau saya Sean. Son the Kayak Ship, Son the Ship. gitu ya. and my name and the King Lion. Kalau bahasa Jawanya Raja singa. You spell it Yeah, yeah. Sean, malah agak beda. Oh, Sian. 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 Oh, ya. iso nyanyi Jawa ora, Lek? Mboten sakit, Pak. Mboten sakit. Ayo kudu iso, ora iso tak jotosi kowe kok. Saya Jauh-jauh dari Amerika Ah, iya. sampai Ponorogo itu dalam rangka apa? Lagu Amerika yang sudah ngetren suku-suku Batok. Sik tik takoni sik ben do ngerti. Mas Son. Takoni sik. Jauh dari Amerika sampai Ponorogo ini dalam rangka apa? Ya tekono iki. Sudah berapa tahun? Wis pirang tahun? ini sudah 1 tahun lebih. Setahun Ini lebih, saya dalam rangka mengajar bahasa Inggris. Ngajar bahasa Inggris. Oke. Ngajarnya ting pundi? Memang bukan Ngajarnya- dalam rangka naik panggang seperti ini. Memang panggung. Naik panggang ya dikeropok. Iya. naik Kok panggung. nen Oh, mengajar di mana, Mr. Di Son? mana? Di mana? Di Setono, Pak. MTS Setono, sini Ponorogo. Terima kasih. Program pelajaran bahasa Inggris itu ya? Iya. Anu pertukaran mahasiswa, pertukaran pelajar, bukan? Bukan. Saya Pertukaran kan guru. tugas dari pemerintah sana, pengabdian. di sini. Pengabdian ke sini. Oh, itu hebat. Tepuk tangan untuk Mr. Son. Iya. Ini Mengabdi di Ponorogo. pengabdian itu salah satu bentuk loyalitas dan jasa yang tertinggi. Jadi ngabdi, ini tidak mempunyai tendensi dan tidak mempunyai pamrih apa-apa. Jadi beliaunya itu memang ikhlas ngajar bahasa Inggris untuk kemajuan bahwasanya pelajar yang ada di Ponorogo agar lebih pandai untuk berbahasa Inggris. Alhamdulillah, wis matur nuwun. Kone Bali mampir nggonku. Wis tau mangan sate kopok rung? Sate apa? Sate apa? Kalau di sini tuh khasnya ada sate itu, terus ada sate nek jenenge sate blended, Mas. Oh, iya. Nah, itu enak kalau di sini. Saman senengannya sementara setahun ini seneng maem napa? Di Ponorogo makanan kesukaannya Ya, apa? Ya, Seneng apa? semuanya Pak. Saya senang makan apa namanya? Tempe makanan benguk Indonesia. ya. Tempe benguk. Pecel setiap pagi memang. Pecel setiap pagi. Ya, masakan kampung pokoknya. Semuanya Seneng ya? saya. Enak ya, masakan Ponorogo enak ya? Enak, alami, masih alami. Alami. Terima Enak kasih. murah nang Amerika larang kok. Aku tahu tuku hotdog loh. Iya. Tak kira lek hamburger tiba hot ki panas doki kiri tiba krengsengan kiri aku. Hotdog Ayo kali iki ngawur ae. tiba ketambur. Rica-rica. Bisa. Ini biar anu nggih, Mas. Ngarani rica-rica kok hodok. Oh, no. Digandengi nggih. Yes. Mbak Yosi. Oke, Nah, gini, ini gini, biasa. Anu ya gini. Ini tidak mengurangi rasa hormat. Jenengan saya naikkan di panggung ini memang gini. Bahwasanya ini suatu percontohan bahwasanya wong luar negeri we tresno dan cinta terhadap budaya. Moga-moga wong pribumi insya Allah akan lebih cinta lagi terhadap budaya Indonesia. Terima kasih ya Mr. Sam ya. Sian. Ya, Thank you very much ya. You're welcome. Oke. Nanti joget ya, Son. Lo kok ulu tok itu awakmu ulu tok. Heh, kowe iki ngelokke bojomu ya ulu tok. Ulu tok tapi ning rayu bojoku kok. Malah kayak beruk. Kayak turunan Druwo lho Bojoku anak. ki. Nah, ini bisa Mbak ini, Yosi ya, ini. namanya. Coba kenalan. Halo, Sugeng Dalu, Mas. Nah, Sian. ini kalau Sian. bahasa Inggrisnya The Woman and the Sinden. Sainden itu apa? Sinden ini apa nek ra Sinden? Ya, tetap Sinden. sinden. Oh, tetap Sinden sinden. lho, Tetap kepiye? sinden ki lho. Tadi and the woman, the Sinden, and the song, and the Sainem. Kok nek saineme bareng ki ngopo? Tembangnya sinom nek ra Sainem apa kok iso? Tembangnya ayang-ayang. Ayang. Ayang. Oh, situ ayang-ayang. Ya no. Nah, Oke, boleh. Sing Karang Taruna. Bulan ya. Nggih mengki saking Insyaallah ya, ibu-ibu jenenge. PKK kalau mau pepeling. Karang Tarunane ayang-ayang. Nggih. Oh. Ayang-ayang. Berarti Ayang-ayang in English bayangan apa? Shadow. The shadow. Ayang-ayang ya betul. The shadow. Bayangan ya. Bayangan apa? Bayangan. Oh iya. Oh, Shadow. Ya, bayangan. Bayangan dari sini bayangan Mas. Iya. Imajinasi. Imagination. Oh, Kalau ayang-ayang ini ini kan bayangan. ini bayangan. Shadow ini. Shadow ini ya. Shadow. Iya. Iya. Shadow. Mas. Shadow. apa hura? Ya kuwi Kuwi lagi. sida. Coba, ya. Nadianto tanpa musik iki ijo. Cakep ya. Lho insyaallah. Amin. Nanti Mr. Son berjoget. Oke, tak kacani. Gue nek ora iso diawur. Sing hati-hati ditunggoni komposer handal Mas Gidung Sugianto. Oke, Pak. Iki mau sing nggarap vokale Bedol Kayon iki Mas Gidung Sugianto. Oh, Kayak Mas iki mau. Gidul iki kalah karo Pak Nur kuwi mau. Mas Gidung. Lah iya. Gitu kok gitu. Sing mbok mau iki
Sing nembang Majidul. Ditunggoni anakku pacitan kiamat. Ya. Ya, Kiamat ya. ya. Bar ngeriak rene. Coba kaya ngapa hayang-hayang Yosi dan Pratiwi terus. Balungan banter ki ngerti. Sama Mason. Peteng rasane ati kang nandang sengiteng liyan hanyawan aku kowe lan Contohnya duk jogete langgar duk. katresnan kang mas wong bagus tak jalu ojo selek katresnan pancene tresno kuwi akeh kepacoban. Aja. Arep tumeka ngendi katresnan iki yen to aku sliramu ra diakoni senadyan donya ra bisa nampa bakal tak jaga yen durung kabisa mring kang kuwasa kang mas kowe sing tak sayang ralilo aku kudu kelangan kang mas musti kaneng ati dong aku siji tresno iki abadi Duh dewa-dewa ning asmara kuatno ati kawula akan kula lapo tresno datan kinggang saking jaba tak rewangi tak pateni lair tresno kang suci kasunyatan yen to aku sliramu isih nyawiji Takaran Indonesia. Kang mas kowe sing tak sayang ralilo aku kudu kelangan Kang mas musti kaneng ati kong aku siji tresno iki abadi Duh dewa-dewa ning asmara kuatno ati kawula angkan kula lapo tresno datan kinggang saking jaba tak rewangi tak pateni lair tresno kang suci pranyata isih senyata sliramu isih nyawiji dewa-dewa ning asmara kuatno ati kawula angkat kula lapo tresno datang kinggang saking jaba tak rewangi tak pateni lair tresno kang suci kasunyatan yen to aku sliramu isih nyawiji
kasih matur nuwun. Thank you Mr. Son, thank you Makasih. very much. Oke. Teacher itu guru. Di sini itu adalah guru itu adalah pahlawan tanpa tanda jasa. Terima kasih yang sudah andil ikut mencerdaskan generasi bangsa yang ada di Indonesia. Terima kasih Mr. San, thank you, sehat selalu, makasih. Ya, nggih. Atur nuwun nggih Mas. Iki je. Thank you. Siap. Minangkani pamburutan saking ibu-ibu PKK Taruna Mas. Ngudi Laras Nggih, Desa nggih, Tranjang mriki Slendro Songo Pak Pit. Wah. Ya kuwi pepeling. Oh ya, pepeling. Ugi saking pamburutan saking Mbah Yono, Mbah Lurah Manuk lan sedaya perangkat. Leres. Nggih. Sing nembang Mbak Utari, Mbak Eni, Mbak Loh, Ima. Rawuh to. Weh, Wonten. ngatik-ngatik tiga bidadari. Ya. Menika Midut lakune midut sempir ambene persembahan tari tidak ikut PK Pertiwi. grup Moci onem moci aku ilek apa ya jauh. jenengan jumenle. Kae mbok sing adil sithik omono sing gedhe ning tengah. Aja bae. ben kene wae. Lho ngapa? Ya aku lek ndelok piantun telu ngadeg iki kelingan mau liwat ning alun-alun lho. Pripun? Alun Ponorogo nek bakal celengan to. Nggih. Sapi, macan terus kucing. Jadi Masamu kok dagangan apa kok? Berarti sak peranaan ngono ya. Sing Mas? sapi, sing macan, sing kucing. sapi, Macan. macan, Kucing. Nah, kucing nek adalah rembes. Jadi Iki kurang afdol nek ora bareng karo Mbak Elisa. Wah, sah. Gini sah. Mbak Elisa apa iki? Mbak Elisa iki sing dodol celengan. oh lah kowe pilih kasih kok. Ora Bos. aplikasi, aku pilih dewan. Iki permintaan ibu-ibu PKK. Nggih, Mas. Nggih, kudu dipinangkani. Oh, nganti ra Lah sing dipinangkani. ngopeni sak kanca kaya. Nganti ra dipinangkani kowe ra dijak rapat karo ibu-ibu PKK. Tenan wis. Jarene bojomu yo melu PKK. PKK Mas, tapi pun kula ken metu melih niki. Sebab apa kok kon metu? Mergo saulan niku PKK nenek ping 30 niku bendina PKK. Lah terus piye kuwi? Lah seneni lho mosok bendina dipekak-pekekne aku ya bingung lho. Ora PKK. Saking kerepe PKK niku. Iya. Oleh ngomong ngene ya. Halo PKK, ibu PKK. Kenapa PKK? Kene tengah kene. Aku ngendi? Kene tengah kene. Aku melek wit lho. Aku tengah. Ya tengah. Tengah aku lho. kene lho, Nah, kene. Yo bangal mendeki ya. Ya. Mbok kon rada anu ngono lho, sing bisa nata diri ngono lho kok iso. Lah. Kares dulu. Nah. Tembangnya apa, Bos? Pepeling. Pepeling ki ngelingke manungsa kang urip ning alam donya kudu sregep ya budidaya ya apa jenenge iki Ngibadah. manembah dadi marang kewajiban. Gusti kang urip dumadi Gusti Subhanahu wa taala. Buka saka kendang. Buka saka kendang iya Mas, bukan. Pepeling. Dados. Sik. Iya, ya kuwi. Ya ngono kuwi. Ayo.
Matur kasih. nuwun. Wah, Mbak Elisa tetap di sini. Oh, Standing Jess. ya, bintang tamu. Ngadeg Jo. Siap. Udat-udat wae klutuki. Ayo. Aku ini merong tahun ra udut apa. Lah ngopo? Ya orangnya sing dudut kuwi kok iso. Nggih. Menika disimak kadang-kadang Cakraningrat Fans Club seluruh Wis, pokoknya Nusantara. sak Indonesia, sak Sikit dunia dina. niki malah. Nggih. Malah niki salam kula kanggo penggemar Cakraningrat ingkang wonten Norwegia. Norwegia. Wonten Norwegia dong. Norwegia, Yunani, Arab Saudi ini mirsani jenengan sedaya dalu menika. Juragane Koperasi Pangestu Pak Purwoko Rumbut Malang Rembang Nggih, nyimak. nggih, nggih. Nggih. Matur nuwun, matur nuwun. Weh keng Magelang Mbah Gun. Wah, Oh, umpet, umpet. Nggih, Pak Rukani Semarang keng Lampung Pak Agus Kentus. Ah, Pak Agus Kendus nggih, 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 Iya. Pak Agus Kendus. Anu, MC Sragen lah. lah, Dudu Lampung. Lampung kok kowe dudu. Nggih, Mas Anton Subiarto Pati komplit aja sembah nuwun sembah nuwun. Nggih, nggih, nggih. Kak, Ora lali iki Loh. disimak saka Jakarta penjupuk Bobo. Bapak Tarno, Tarno. Tarno Dudu. tanya saya. Pak Jenderal Oh, Marinir Agus. Pak Bambang Sutrisno. nggih, nggih. Kalih Pak Margiono. Oh Nggih, nggih. wonten Pak Eko Bilawa Surukubang. Nggih. Terima kasih. Oh, iya, iya. Waduh, iki Nggih. kenalane sapa-sapa. Iki nek salam-salam 2 jam niki. Terus ya, terus ya. Nggih, menika minangkani pamundutan. Wah iya menika saking Krujaya Dipatran Sugi nggih. Nggih, nggih. Saking ibu-ibu PKK kala wau sampun, Terus, saking Bos. Mbah Nah. Lurah Manuk sampun. Sampun. Nggih, iki coba Elisa karo Mbak Ida Lala. Beda ya iki sampean berdua iki mbok menawa. Nek iki Selasi. Selasi, lek mau nembange apa jenenge tembange, lho langsung main gitar cah lho iki. Lah mbok omongne. Oh, dene kaya ngomong banyak cewek. budget terus main gitar. Masa sapi ya? Oh iya iya. Ah, Mbak Ida kali Mbak Elisa menika Iya. gadah pertingan piyambak Pelok Mas. pelok pelok. Binti spoti jog lidik jog Oke, lidik. siap, siap, siap. Coba. Ya. Kita panggilkan Mbak Ida Lala. Mbak Ida Lala. Ayo. Ayo. Fotomu ning kamarku ning atiku kaya kowe ning sandengku ngene rasane yen kangen kowe tresnaku ya omong kowe tak gawa nganti selawase aku ra bakal bisa lali esem lan guyumu. Mbak Ida Lala menika gadah dulur kalih Mas. Sopo? Mbak Ida Gipsy kali Mbak Ida Po. Tinggi Ya wiki tinggi wingki, tinggi wingki. Iki mau spotnya lagune Mas Jog Lidik. Yeay, Esem lan esem lan guyumu. Nggih, guyumu. nggih. Tujune kok Cakraningrat yo tang. Loh, Pripun to? Kula niku nek gawe tembang improvisasi, Pak. Oh ngono ya. Oke, kaya ngeten iki lak teng pelok to niki. Heeh. Coba Mas. Kendang ono. dari Kowe iki maring ngrungokke bal-balan kok bangsane. Kene. Mbak Ida Lala, apa Ya. sampean iki? sembarang. Oh, coba Mas, langgam ya Mas, langgam. Coba kene. Tresnanono aku jo nganti sliramu ninggalke awakku pirang rindu wis tak tunggu nganti sprene dadi kangen atiku. Aduh wong ayu. Sakale. Saben bengi mlebu neng impenku. Lah kowe nadane njiko resepsi to. Lah iki lak resepsi to. Pokoke Wah, pokoke bleset padha. kowe. Oh, tak goleke penak-penak kok iso ning resepsi. Dokter Elisa ki yo, kamu ngapain tiap malam kok masuk ke tempatnya Jogluduk? Apa nggak ada laki-laki lain? Enggak, memang sudah penuh di laki-laki lain sudah penuh. Jadi masuk ke band. Oh, kowe musibah kok. Kene jenengan karo aku bae. Iya. Tembangin apa, Bos? Ya iki mau esmu. Permintaan terbanyak Lestari. Oh, Lestari. Lestari menika menawi teng Ponorogo dereng saged dipun pinangkani, Bos. Sebabnya Menapa dipun gantos Cendana, napa Jaya ngono iki. enggak jeneng bis. Ulak bis to ngawur wae. Lestari sakit nggih? Nyerempet. Bisa ya? Nggih, Jenggulmu. nggih, Bisa saged. ya. Mbak Idala sakit nggih? Insya Allah, Mas. Merpatnya malah hijau.
Kekinian kuwi Ya, ya, ya. ngawur. Coba Lestari pakai Lestari. lah kok iki wis golek turane kok. Kayak Mas Bilong ya, Bang ini. Terus aku ngene. Oh, alah. Coba Lestari Mbak Elisa dan Mbak Ida. Lala. Terus. Oke, Lamre Joyo. yang satu ini memang cakran ratunan. Loh, sudah tidak diragukan lagi. Lestari. Mas Bapak sama Kiko, drummer Indonesia Joyo. Sang Dewi katon lamlami hamba parwangi semi harum kembange melati Sanggo bono. ayo ayo. Badak. Iya. Iya. Jenengan nika ingkang saged dipun wastani dalang cerdas ini jenengan. Kepiye Mas? Iya. Dua karakter vokal dijadikan satu. Lho ning lak kolaborasinya. Kolaborasinya bagus kayak Mbak Idala lagi karakter vokal iki Seriosa. Serius aku. Lek saya jenenge si Erisa. Iki lagi Seriosa lek iki Seri Aitali. Dadi simang Lah wis iki. Lho iki saiki bocah telu iki Indri, Lila, Melani ngene. Oke kene. Iki se gadis-gadis kabeh. Spot ijo. Oke, siap. 6. Aduh dek aku sing luput. aja pijer pranget pranget wong ayu dadi semrawut. Neng kali nggawa pancingan. Wong lali ora kelingan. Wong lali ora kelingan. Aduh dek aku sing luput. Aja
Dawud. Sosor pepek disosor meri salamu dewek mon diwari besok-besok gak lagi. Wah, dan jenengan niku termasuk anu Bos, ngangkat generasi penerus budaya Indonesia. Ngangkat generasi penerus. Oke. Jan tenan. Jan cah nom-nom saikmu janjak kabeh. Lah sing tak jak ya sing nom-nom ngene. Nggih Mas, nggih pancen ya sing Lah tuwek sing iki. tuwek ngantuk-ngantukan. Mboten perkara niku. Jadi Mbak Eni delokne wis drumup. Mboten. Pancen ya sing tuwek niku angel dihapusi tadi. Hah, iki Jan. Iki ra tau ngantuk jebuk ra tau geblak lek mesti tadi. Nduk, Ana sinden irunge mbangir. Ayo. Ayo untuk ir. sawang kok cengar-cengir. Aduh, Dek. Aduh, Dek. Sakit aku. Kamu lho. Apa? Ana sinden irunge mbangir. Bocahe cengar-cengir. Lungguhane kok ana pinggir. Ya yo. Yen ketemu aku ya naksir. Insya Allah aku ya nyindir. Bocah iki seneng zikir. Seneng karo zikir. Ape iki Ana lila-lila. sinden bathuke nonong. Apa iki? Ana sinden bathuke nonong. Tabungane ya ora bolong. Waruh uwong kok plenggang-plenggong. Ayo. Bareng ngedek moblong-moblong. Bareng linggo kecilien bokong. Ning lapangan lah kok minggu tletong. Lah kok balik rono. Langsung ning ong. Iki sik Iki sitok. Melani sih. Ana sinden kok rada tipis. Ayo. Ana sinden kok rada tipis. Tipis. Bocahe pringas-pringis. Bocahe mesem ya tur manis. Iki sumringah ora seneng nangis. Ning omah senangane ya iras-iris. Sing dire sapa? Nyapa kok dadake kok sing dire sapa ki lho. Ya sauten. Maksudnya disaut nganggo lambe. Ora tangan. Ayo. Tembang kok disaut. Tibane es ngono, es. Ayo. Ayo. Seneng dolan ning seneng dolan ning negara Prancis. Mulih ning Parangtritis. Ana dalang jenenge Sigit. Dalang iki ya ora medhit. Rono rene wong tur irit. Ya iya. Ayo. Sampeyan iki lho. Lha aku. Lho. Ning omah koleksine arit. Nggo batok cengelmu. Wonge linggo ora tau nyedit. Yen Senengane maca wirid. yen nyedit kecepit. Nyapa kok gawe cepet. Pasti iki cempolane iki. Ana dagelan jenenge Jokluthuk. Ya ndang kono. Sentek wangi lho Pak Ki. Ora iso kudu. Oh jenengmu dhewe. Ngono. Dagelan jenenge Jokluthuk. Bocahe elek rupane kaya beruk. Uk. Lah ya beruk. Senengane mangan kuku. Oh, sing kok sampean. Tiga ini apa, Bos? Oh, tiga ini ada dua permintaan Ya. Pujaningsih. Pujaningsih iki nyanyi Pujaningsih apa debus wis bebas lah kamu. Tenang wis. Ono Pujaningsih. Pujaningsih ya. Sama Mas Manis apa Karo nyanyi? Kitir Sumilir, milih di sampean. Pujaningsih apik. Lek delok karaktermu Pujaningsih. Sama Manut pundi Duk Lila karo Duk Milani. apa, Dok? Heeh. Pujaningsih apik. Dadi melu Ora iki. lho. Iki ketoke sehat kabeh. Kowe gak melu program pemerintah daerah to? Apa? Kita sinden sing kena stunting kowe iki ya kita. Pujaningsih ya. Asalmu sapa, Dok? Kula Melani. Sapa? Melani. Melani iya. Jangan budek posisi ya. Ya, Pujaningsih ya. Pujaningsih ya. Oh, Pujaningsih. Melone ketok. Anu sing gedhi nang tengah, Nduk. Lah nang tengah. Dadi disangka kono malah kaya bakul celengan lah dadi. Niki celengane napa? Celengan kancane dadi. Celengane kancane, celengane. Ya, anu ral sik ya, ral sik Mas. Iya no. Kuwi sapa rale?
Anu Aku ora kot, apal Pak. lagu-lagu. Kot, Pak. Kot, Pak. Kot apa wong ora ono kibote kok kot. Arep. Kok gak mbok skoro sisan. Meh ketoke. Ya. Pujaning sih nggih kunjuk Pak Haryanto jamu. Nah iki. Oh, nggih. Balong. Balang nggih sembah nuwun Mbah Suwun. Nah, Pak Ngadinu Pondok Ungu oke ya. Ya, Mas. Yuk coba kaya ngapa? Pujaning. Ayu itu ya. Lah, itu kuwi. Kowe nyanyi tenan kok mung ngapusi. Oh, aku tenanan apa-apa. Oh coba. Duh, ojo rasa duit linggo ngene. Kamu diam. Ini yang jadi haknya itu Pak Sigit. Siden wis. Raido iki. Ngene neh karo sing juragan iki. Kok lungguh kabeh? Lah jare kon lungguh. Oh ya wis. Yo pujaning sih 3 bidadari ada Mbak Melani, Mbak Indri dan Mbak Lila. Dados. Purwakane pakut netra sandulu nadyan datan handamu nanging wastu making kalbu babar pacar pindho saka binabar.
nganu apa ciri khas Ponorogo kudu metu lagune. Nggih. Gajah-gajahan sing nembang Utari karo Mbak Eni, Nggih. sing joget Klitik karo Kluthuk. Oh iya, heeh. Cewek gaul. Ah ngene-ngene. Gajah-gajah. Sik, omong gajah-gajahan ki kudune tlalene lho. Nah, gini-gini Duk. Utari karo Mbak Eni gini. Wah, lah kuwi. Lah iki gajah cilik karo gajah gede. Iki duduk gajah iki bleduk. Makasih Ega Kosnori Tuban barang Iya, nyusul tekan kene. Waduh men to gal. Anu dulu ibuke kan asli ngriki to, Bos. Kok kemeruh. Ya diomongi mau. Ini. Wah, Iri. Jame Utari Iki yo anyar. poso yo gelangmu yo pakai utuh ya iki. Kowe iki gawe jam ki sing kulit wae ora Lah, nyapa, krepyak. Mas? Ha kuwi wong kok kadoan dikira arep nyuluh kodhok to. Ya duwene iki lho, Mas. Krempyang. Iki Utari mbok kon kene. Iya no. Nang endi, Mas? Mbok mesake sing ndik kae kene wae. Ha iki modele Oh dia iki tuwek awake bukan ke tengah ha lho. iki malah kaya Iya. Nah iki kentongan bali desa ya iki. Aku kenal. Lagi kedengan rondo. Sakwise rabi kok saya makmur. Alhamdulillah. Utari. Wis rapi to, Li? Iki Ponorogo to iki. Iya. Putune Warok iki. Iya. Gedhi to soalnya Warok. Ya enggak kon gawe aku. Ngomong aku sepelan lu salah. Wah iki putune Warok. Gua sepelan ya kesel aku. Coba ya. Nggih. Coba lagune cewek gaul. Nggih, siap. Oh, oke. Coba kayak apa? Mbak Utari dan Mbak En cewek gaul. Gini, Yo. gini, Yo. Kunjuk sedya warga kerajaan. Iki senengane warga kan Ponorogo. Iya. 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 Iya, Mas. Iya. Ibarat kembang kowe isih mangi. Ibarat tebu kowe pancen legi. Akeh tawon kang padha nyedaki ngisep sari. Senggak, Lil. Elane. Sarine kembang melati. Elemen. Mike Jon. Rambuté abang ditato alise. Saben dina siji gonta-ganti pasare ono selawe. Cewek yen guyu kowe kisah sayang
gonta ganti pacare ono selawe cewek gaul yen guyu untune kisah saya pantas yen nganggo arep sadengkol cewek gaul misal dhuwur kabeh gaul yen lumaku pokone mantul-mantul sapa wangi sing ora gledukan nyawang gokong bedine kaya dandan tumpakane sepeda motor lanang cewek gaul ayune sak kecamatan. Wah, matur nuwun Mbak Utari, Mbak Eni. Ketae Ciri khas Ponorogo. ketae sing nabu iki sing dengi juara loro tok-toklek dengi. Iki Suara loro sing demung. iki gajah-gajahan terus penyanyine ning arep gajah kae. Lah terus lek itu campuran opo ngono. Aku jangan gumon. Memang ini situasi dan kondisi yang bisa dimanfaatkan oleh penyanyi pada malam hari. Begitu nembang cewek gaul, wah dan cowok gaul langsung metu gitu. Bar melu tong-tongklek. Tok-toklek nggih nggih. Melani bareng ndek iki melu suara. Tuh nggih nggih. Yes. Kalah didis dek. Tuh, didis apa tumone oke? Iya. Dides iki wis dieliminasi. Nggih, Mas Jo, matur nuwun Mas Jo. Nggih niki kula panjenengan namung sekedhik nderek donga, Mas. Nggih sekedhik donga nggih kathah anggenipun jurung dedonga ing baku dalu menika lak nyambung pasederekan. Nggih, nggih. Terima kasih untuk panitia, matur sembah nuwun kanca-kanca pemuda, kanca-kanca Karang Taruna dipun sengkuyung dengan sedaya jajaran muspika mulai dari Bapak dari Dan Ramil Kapolsek, Bapak Camat, mandhap wonten Bapak Lurah. Insyaallah kegiatan malam hari ini sedaya elemen masyarakat menyatu mendukung dengan acara tasakuran PAP, Paguyuban Pedagang Ayam Potong. Insyaallah anjaying bawana paguyuban PPAP anggenipun tindak pados pangupa jiwa wonten ing Jakarta. Insyaallah panggih barokah sedayanipun. Matur nuwun, Mbak matur bilih wonten nuwun. kelas atur nyuwun pangapunten nggih Gus. Sembah nuwun, sembah Amin, nuwun. amin. Makasih ditenggani diberkahi Mas Gitung Sugiyanto, Mas Gitung matur Pak nuwun. dosen, Nggih, Pak nggih. komposer. Niki Suro ya wayangan ning sawuh ngono ning ngene Mas Gitung Sugiyanto. sawu. Sawuh. Wis engko. Ya Iki mau sore wis sabejago karo Mbak Lurah sawuh. Oh ya wis. Tak umumke sisan ben ora batal. Ngono. Ben ora batal Mbah Lurah ndang temonono panjerana sik. Nggih, menika nggih ingkang garap Cakraningrat Mas Nggih, Gitung Sugiyanto. matur nuwun. Heeh. Niku nggih ingkang garap bojo kula nggih niku nggih. Garap bojo kula ben dadi presiden ngono lho. Tak kira ngeren semen lagu Terminal Gayatri. Bener. Mbak nuwun nggih Mas. Nggih, sami-sami. Nggih nggih.